Tapi kita teknologi apa iki? Song ujung bulan dhuwur kono sing adoh kono. Wangun to canggih to. Weh, lah mbane nggo ngezoom bulan kok le adoh-adoh timen. Nggo ngezoom kae lho. Tulisan bon-bonan warung. Iki apa meneh iki? Kok di WA ning warung ki. Sing kene wae iki tulisane akeh banget nih. Bila. Oh, wingi nganu to. Tuku rokok dong bayar. Nah, tambah utangnya iki malan. Lah, kok dadoka banget ki? Le tuku rokok piro iki? Loh. Dadi tambah neh utange. Hah? Tak duduhi lho, HP ku anyar. HP anyar? Oh, tak nggo ngonten ben tambah jernih nganune gambare kan penonton udah seneng kan. Lah Pak, lagi aku sing 5 tahun durung sida ganti, durung sida mbok tukokke neh kok iki. 5 tahun nganti kasine koyo ngene barang kok ya malah mbok tuku. Tapi iki teknologi apa iki? Song ujung bulan dhuwur kono sing adoh kono. Wangun to canggih to. Weh, lah mbane nggo ngezoom bulan kok le adoh-adoh timen. Nggo ngezoom kae lho. Tulisan bon-bonan warung. Waduh, utangmu akeh kae. Iki mau juragan warung. Iki teknologi niki nak nggo ngezoom bon-bonan utang ra iso ya. Kurang canggih nak nggo ngezoom bulan iso, nak nggo bon-bonan ra iso. Kuwi iki ora kok le masalah teknologine sing cetha. Kuwi mau duwite sing nggo nyarutan kuwi ra ono gaya teknologi barang. Duwite sing kurang nggo nyarutan ki. Ya abot enak nyarutan ki. Ya diweani meneh apa? Lah iya wong wis jatuh tempo meneh bayar sesuk kok nganti wis iki dina apa iki durung sida bayar malah nggo tuku HP anyar. Astagfirullah, kira yo engko nek warunge engko ngerti kae tuku HP malah ben tuku HP mbane nggo nyarutan kono tak yo engko tak delikke wae berarti. Didol meneh. Tak delikke wae. Wis jan.